nolak tolakku Suci Ovita tak kanthi manjing jroning pagupon cahayu tumrape wong wanita nduk tanah Jawi aman Suci. Apa bedane Suci karo gabah mburimu kuwi Mas? Karo pun Kakang aja kuwatir Cahayu. Nek sliramu gondong tak tampani, Nduk. Inggih. Nah iya. Alon-alon ya, Nduk. Inggih, Mas. Ngasih. Pripun, Mas? Dalam? Mampu no. Lah, aku tetep mampu. Mampu, Pak. Cilik sakmene neng. Tapi neng nek dicondro kaya lombok temempang tahu. Nah. Ora lombok, Nduk. Lah napa, Mas? Nek lomboke jero rada gedhe. Mrica. Mrica. Cuwilik ya lho. Pedes ra, Mas? Ya pedes no. Seman Pak Lurah se, Nduk. Nggih. Kurung salaman Pak Lurah. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Ngeten mawon nggih. Maaf bukan muhrim. Aku aku penyanyi mahal. Nggih salaman sik. Ben ngrasake. Wilujeng dalu Bapak. Siap Pak Lurah. Nggih Pak Lurah. Bapak Babinsa nggih. Siap Dan. Wilujeng dalu Bapak. Mbah, nggih. Sehat danten nggih. Alhamdulillah sehat berkah barokah tak dongake kabeh. Masku nggih. Ngeten mawon nggih. Pak, Bu, ngeten mawon nggih. Sopo? Kleru aku. Sinoman kok arep kok gandeng to, Mas. Oh, tak kira kowe ae mau. Suci dadi lanang. Iki tamu kehormatan saka Tasik Madu, Nduk, leres to? Saking Tasik Madu. Paham aku, ya toh? Oke. Bengi iki pokoknya jangan pulang dulu, ampun kondur sik. Dintekke waktu yang sangat berbahagia ini ya. Rampungnya subuh ya, Mas. Wong agung ngeksi sarasle kondo bahan seno pati sing papa dina sing dingenengen siang pantaraning ratri Cahayu karo panjenengan ingkang kehormatan Mas Triyono sekalian Mbak Nini Tarmini. Wis kepareng tiba dina iki dina sing prayoga, dina sing becik. Mas Triyono sekalian kepareng badhe netepi ngreh darmaning sepah ngentas pitulus putra pawestrine, ngomah-omahake putra pawestrine ya kuwi Roro Adinda Putri Nabila sing pangajab sedaya kepareng badhe kadhapaken kalian Bagus Irfan Dona Marantika. Dongamu marang temanten apa, Nduk? Dongane mugi-mugi dadosa pinanganten ingkang langgeng, Mas. Amin. Rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Enggal diparingi momongan inggih menika awujud putra. Ingkang golek kencana ingkang saged tata jalma nggih. Nek donganipun Kakang, Nduk. Nggih, sepenting rabi pisan kanggo selawase. Lagi ngoten to Pak Lurah gitu. Penting mboten pegatan. Aja Nduk. Soale rabi ki ragate larang, Mas. Ngene iki ragate akeh, Nduk ya. Kudu dijaga rumah tanggane. Wong tuwek ki ra njaluk bali apa-apa, ngerti anake leh omah-omah kuwi tentrem, wong tuwek melu bungah, melu bahagia. Genti Dek Suci.
swara suling Tlarak disampirke mae cerah ora ngampirke cahayu ngono iya ngono karo tak campuri dadi salami sing do omah kowe. Dadi aku mah ilang kan aku ya. Ning ora apa-apa sing penting dongake Mas Tri gone duwe gawe tansah pinahan karahayon bar mantu muga-muga sehat walafiat. Amin. Bar mantu ki cukup ngarep turah mburi iso tuku apa-apa nduk muga-muga ya nduk. Amin. Duite muga-muga tambah akeh tambah. Sakmene iki ya Mas. Akeh. Sing sakmene iki. Pokoke akeh pol iki lho gitu. Oke. Ya nek tutul ya. Bablas sing gayeng Mas. Semangat Mbak Yu. Oke, salaman ayo. Amarga eleng Jaipong anti kulak bos mau pergi kodoro atiku tansah glisian amarga eleng bubar sumanding tiara sedengin
Suasanane ya kepenak, hawane ya semridik ayem. Sound system ya jemblenggur. Sangka SPL Audio. SPL Audio. Mas Narso. Oh nggih. Kondange Mas Londo. Iya. Penak tenan Mas. Ya, ya Le, matur sih Le. Uga kanca-kanca saka Raya Hadi Multimedia. Bengi iki panggungnya diindahkan dari gemerlip lightingnya dari Gojo Lighting. Yo. Wah, Gojo. Gojo. Aja pokoke al, Nduk. Oh ya, orang gaya Kak. Pokoke al malah di Gojo tok. Ya, ya Nduk, dirampungke. Saiki wis kepadha Suci oh kita. Iya, Nduk.